Wah, ora urusan. Loh, iki bakal ngapa kok ucul klambi iki? Wigatine apa kowe ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar pernyataan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tandak krincung sikile gedene Semar tak hukum mati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernyataan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Ming bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepengkean kowe. Sampeyan ngomong sampe naik dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi, aku nyekel sempritan. Prik. Bres remuk sampean. Oh, Pate Sengkuni lho, ora basa karo aku. Sampean tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Prembandurna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampean tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok olok. Ala ta? Iya, pancen mengkono. Wes kowe rasa dadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene, niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Pate Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedurungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi. Wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Kris Jon iki mungsuh. Tak tampa Cah Bagus pangestune Bapak Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan diprayogakno anggonmu lungguh. Sampun mboten kirang prayogi, Bapak. Anggen kula ngabiyantara ngersanipun Bapak Semar wonten ing Karang Kadempel, Bapak Semar. Iya. Mestine do kaget. Ora kaya adat sabene anak-anakku tak lumpukke ana ing Karang Kadempel. Ndadosaken kejut raos sing manah kula. Sajake badhe wonten wigatos ing badhe dipun ngendikaken Bapak ingkang tinampi dhateng sangganipun para putra menawi kepak-kepak kawareng-wadharing kathah. Rasa aneh-aneh to reng kuwi. Iki wis kaya sok sowan ning kraton wae ya tata kramane ya Jadra. Kepareng lambabarna ingkang sejati kula nedya nglungaken jangga nilingaken Karna. Mas Tuti sabtu panjenenganipun Bapak Semar Badranaya. Semantun iki kula nyadong dawuh Pak enten rembag napa? Nek dipun parengaken Petruk nyadong dawuh upami wonten ribet mangke sak gaduk-gadukipun Petruk saged ngudari ribet penggalipun Bapak. Enten napa, Pak? Menawi Bapak kepengin gadhekaken sertifikat umpaminipun
Bagong ya omongane. Kula sagung nglantaraken, Pak. Kula gadah channel ingkang bunganipun namung sekedhik. Nanging menawi mboten menika ing dados wigatosipun mata-mata sababipun Bapak ngempalaken para putra kepareng hambabaran ingkang sejati kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda pangendhanipun Bapak Semar Badranaya. Sepisan nggonku nglumpukke karo anak-anak ki sejatine ming pancen kepara nyata aku duwe niat, duwe gegayuhan. Ngelingi yen aku ki dadi kamituwaning padukuhan Karang Kadempel. Mongko umurku ki wis tuwa. Aku ki wis ora iso diitung umure Semar kuwi pira. Lehku dadi dukuh ana ing Karang Kadempel kuwi wis pirang-pirang periode. Nganti saiki tak tawakke ana ing Karang Kadempel ora ana sing sagung ganti lawan aku. Mula tekan dina iki masyarakat isih percaya marang Semar Badranaya. Nggih, menika mujudaken satunggiling kanugrahan lho, Pak. Mboten wonten ingkang wantun ganti dhateng Bapak menika, teges Bapak menika mboten tergantikan. Utawi Bapak menika anggenipun ngesui para kawula menika lahir batin lan tinresnanan dening para kawula sak padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Terus kersane Bapak, gandeng dina iki aku kepilih meneh 2019 tekan 2024. Mula aku duwe niat kepengin gawe majuning desa Karang Kadempel. Sing dikersake Bapak majuning desa Karang Kadempel. Kene rada nyaket sik lit padha lungguh. Aja sepaneng, aja saklek. Iki ming rembukane wong tuwa karo anak. Aja nganti ana rasa sangga runggi sing kepenak. Sing semeleh dhisik atine mengko ndak malah duna dungkap ngono bakal nampa apa sing dikendikake karo bapakmu Semar Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong Hendra ingkang Busrita rum kasilring samirana mrih sekar kadung lakoni mau ya wewangunan babakan batining para kawula sak desa Karang Kadempel. Ya kuwi manunggalake rasa, manunggalake sedya para kawula sak Karang Kadempel supaya cancut gumregut rumangsa minangka dadi jejer putra bumi Karang Kadempel kudu gelem lan kudu sumadya mbangun karukunan katentreman ana ing Karang Kadempel. Sabab tumrap bapakmu Semar Tole sing jeneng wong urip ana ing alam padang kuwi tentrem-tentreme ku yen sumanding sedulur, sumanding sanak kadang mitra kawruh. Mongko srawunge ya apik, srawunge ya becik. Yen srawunge apik, srawunge becik, tur akeh kanca rowange, barang sing angel dadi gampang, sing abot pekasan dadi enteng. Ning kosok baline arep numpuk brana picis, numpuk bondo nganti sak gunung sak umpamane, nek ora tepung karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparuh, uripe ora bakal kepenak. Pesasat jagat iki sepi sepen ora eneng menungso. Nggih. Mula srana wewangunan ingkang bakal tak wujudake mau ya kuwi wewangunan batining para kawula. Ingkang ora ngerti dadi ngerti, ingkang ora tepung dadi tepung, mekasan wong sak Karang Kadempel padha rukun. Pamrihku apa? Apa-apa kuwi ginayuh saka ingkang cilik. Ora ana adaan tumuli dadi gedhe, merga yen tumuli dadi dhuwur utawa dadi gedhe kuwi gampang nggone mbledhos. Yen tumuli dadi dhuwur kuwi gampang nggone bakal tiba utawa rubuh.
Mula dasare kudu kuat. Dasare kudu sentosa. Yen arep iso dhuwur ya kudu alon-alon nggone munggah. Saka ngisor tekan dhuwur kudu setapak, kudu sak jangkah. Ditambahi sak jangkah meneh wekasan tekan dhuwur. Yen arep tumuli dadi gedhe ya saka cilik saya gedhe lan tumuli dadi gedhe. Kanthi cara mangkono kabeh bakal awet. Kaya tentrem ingkang bakal tak wujudake ana ing Karangkadempel. Tentreming desa Karangkadempel tumular ana ing desa sijine. Tumuli tumular dadi desa sijine, tumular menang menyang desa sijine, mengko dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi tentrem, 2 kecamatan, 3 kecamatan gedene dadi kabupaten. Nggih. Yen sak kabupaten bisa tentrem, wekasan tentrem mengko bakal sinandhang dening Praja Ngamarta. Negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya. Napa sing dikendikake Bapak menika kula mathuk, kula cocok. Lajeng kersanipun Bapak nimbali dhateng putra-putra, kersanipun Bapak nimbali dhateng anak-anak. Ning ngendikane Bapak niku wis cocok. Kula nggih mathuk. Terus saniki anak-anak kadhawan menapa? Kula mboten badhe selak bebasanipun kadhawan minggah arga mlebet wonten ing seganten, kula mboten badhe selak. Bebasanipun kula kadhawan mlampah ingkang tebih, kula mboten badhe selak. Kaya apa, Kang? Hah? Kaya apa bebasane? Bebasan guru kencing berdiri, murid kencing berlari, ora pas. Kaya aku mau lho imbane mau lho. Kadhawan beto barang ing awrat. Sendika tentu kula becake, Pak. Mugi keparenga paring dawuh. Kula kadhawan menapa, Pak? Sendika ndederek. Awet napa sing digayo Bapak niku apik lan becik lan kagem kesejahteraanipun para kawula. Mila napa sing dikendikake Bapak kula nderek. Nadyan Bagong bebasan kadhawan manjing tumangan kula sageh. Tumangan ki apa, Kang? Hah? Tumangan ki apa? Wajan. Lho, kleru to. Tumangan ki geni. Oh, nggih mboten sida, Pak. Kok mboten sida piye to kok mencra-mencri ora? Bebasan kadhawan manjing segara kula mboten badhe selak, nanging tetep wonten pinggir kemawon, Pak. Omongan iki ora tau gelem berkorban babar blas karo wong tuwa. Ya tak tampa kabeh kesaguhane ya mung aku tak kandha karo kowe ya Tole. Nggih, kersanipun Bapak. Jebul nggonku bakal duwe gegayuhan bangun desa iki entuk kawigatening para dewa. Ketitik bapakmu entuk sasmita. Bapak pikantuk sasmita menapa? Kula aturi paring dawuh. Sasmitane kuwi tak anggap gampang. Ya gampang, yen tak anggap angel ya durung karuan iso digayuh. Sebabe napa, Pak? Sebabe dewa paring sasmita karo Semar. Nggonku bakal bangun desa kuwi itu muli dadi rancak nir ing Sambikala. Waton Karangkadempel ki linenggahan pusaka 3 cacahe. Waduh. Pusaka 3 cacahe. Iya. Napa mawon pareng Bapak kula aturi paring dawuh. 1 Pustaka Jamus Kelima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Mandura ya kuwi Kyai Nenggala. Nah, saiki cah 3 ki sapa sing kira-kira arep ning Ngamarta, ning Ndarawati karo ning Mandura? Piye kok do meneng wae iki? Ane ndi reng wereng? Aku ya paling ora Ngamarta lah. Ndara Puntadewa ki pyaine Lembah Manah Handap Asor lila lair batin. Aku nyuwun Pustaka Jamus Kelima Sada sediane Bapak. Tak aturake mesti nyuwun Puntadewa paring dawuh. Nala garing pusaka Pustaka Jamus Kelima Sada tampanana. Langtuk gawe bali. Aku Ndarawati terus kowe karo Ndara Kresna rak rada akrab to? Heeh. Matur apa anane? Ndara Kresna kuwi ya pyaine ngerti karo labuhane Bapak. Mesti diparingke Nyo Petruk Sekar Wijaya Mulya gawanen aturna bapakmu Mulya mayar. Sineng Mandura, ha iki kira rada akrab karo Ndara Baladewa. Akrab dengkulmu kowe.
Kerep gelut aku. Ya saora-orane sekali iki kowe ngisori Ndara Baladewa, Gong. Aja piye. Aku tak nang negara Ngamarta garing nang Mandura. Mergane aku iki wonge getapan to, Tru. Aku nek digetak wong iki emosiku tidak terkontrol. Oh, nek Ndara Baladewa kok sinuwun kula nyuwun Kyai Nenggala badhe dipun betahaken bapakne Semar. Kepiye? Berdagang jangan berdagang. Berdagang ora tata kok berdagang jangan berdagang. Begadang berdagang ora tata panemane jajalan Bagong kere Gedibal 17. Semar arep nyilih Nenggala dapure bapakmu kaya ngapa? Aku sing ra iso kuat ngampet. Nek aku nganti emosi, oh geger nang Mandura. Monggo Baladewa iki bolak-balik kalah karo aku. Wah, apa? Kono pas kertune elek kok. Oh. Perang kok tekan kowe ora. Nek nganti kok aku gelut duel. Duel. Piye? Malah geger. Semar ora iso mbangun kayangan, malah aku nyirnake Nalendra. Waduh. Sing arep sirnake sapa? Prabu Baladewa. Ha kono nggawa Nenggala. Piye carane supaya ngrebut Nenggala? Wis iki disaguhi wae. Gareng ning Ngamarta aku ning Ndrawati kowe ning Mandura. Wis ngono kuwi rampung kok ndak malah kedawa-dawa lelakone. Perkara kowe engko caramu arep njaluk piye nek Sirul Mandura kira-kira ora ngeparengake nesu. Kowe ora ndek keprigelan nyolong to, Gong. Kowe kok ngerti wae wong. Aku iki ming meneng tangga temaru ki nek kelangan mesti dituduh kowe kok. Ning aku iki ming meneng mergo kowe adikku. Berarti wis kondang wis. Bajigur iki. Oh dadi kondang ya, kowe iki nyolong tangga dhewe ya tok colong kok. Ming TV, ming TV. Sanae aku nang omah ndek TV ana dok bengok-bengok gak yo ora jamak. Nek arep melu nonton ditutup cendelane sak babah omahe. Ha wong ming nyolong kok tanggane tunggal tembok kuwi lho. Lho, ning kan goleki rak langsung kecekel. Oh kowe iki ngayal senengane ora. Wis ning Mandura. Siap. Wani to? Wani. Baladewa disuwun nenggalane. Bagong ning tak jaluk ya Bagong. Cile piye? Piye goblok. Tak jaluk aja gawe geger. Aja gawe geger. Ya ora janji, Pak. Mergo kowe ngerti to, aku ki wonge gampang nesu. Nek Ndara Baladewa engko alus, Bagong Nenggala tampanono. Pancen Semar gedhe. Lelabuhan itu Prabu Baladewa. Mula tampanono. Aku iki ketoke penak. Mesti tak tampani tur selesai dengan perdamaian. Ananging nek nganti Baladewa getak aku ki ora wong ora tau tahan digetak wong. Istilahnya aku ki ora tau mambu ditantang wong, Pak. Nek nganti ana sing nyuwara elek karo aku, wah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mandura mesti bumi angus. Sumbarmu iki lho. Kowe nek omong kaya ya kaya tenan-tenan. Kowe iki mung ijen arep bumi angus Mandura. Oh iki asli terus ora sembrono aku nek ngene iki ora dililani, Pak. Waton Nenggala tekan kene caramu piye aku manut. Sak karepmu. Asli tenan. Lahir batin. Ya, wis. Oke, pokoke aku mangkat. Nek kabeh katon wis padha sarujuk. Aku njaluk ndang do dilakoni. Ya. Sowana ning Ngamarta Ndrawati lan Mandura, bapak perlu pusaka 3 kuwi. Nek kowe iso ngaturake pancen anak sing bekti karo wong tuwa lan iso mujudake gegayuhane wong tuwa. Ning yen nganti kowe ora iso nggawa pusaka 3, anakku 3, aku ora sudi ngaku anak karo kowe. Gunane apa aku ngingu terwelu jerapah karo barongan. Ora kena dijagake. Endi kongkon urung sida iki wis ngonekke terwelu ya. Ha iya, engko iya dikongkon urung sida wis ngonekke jerapah. Kowe apik, aku barongan e. Ngerti tak klethak ndase Semar e. Gong karo bapak kok kaya ngono to. Ha ning ngonekke wong sampeyan dhewe ora. Bapakmu iki sing ngukir jiwa ragamu. Ora ana bapakmu kowe ora lahir ning jagat.
Mulai yo do menyang. Yo, ayo dadi wong tuwa iki kemenangane ngono kuwi ya, Truk. Wong tuwa dele ember ning ngarep lawang kesandung dhewe ya. Sapa dele emberi? Monggo sing dele dheke dhewe. Pokoke wong tuwa ora tau salah, Truk. Nek sing deleke wong liya sampar bapakne, dele ember cenarangan. Pokoke ora kebeneran terus bocah iki. Ya wis pokoke kudu manut. Sok kowe nek karo anakmu ya ngono kuwi roda berputar. Bapak karo kowe sia-sia. Sok kowe anakmu ya iso nyeneni ngono sak penakmu dhewe. Ora, anakku tak sayang, anakku cerdas kabeh. Nek nganti tak dukani kok anakku goblok kaya bapakne, ya aja mulane aja. Men pinter, men tumangkar budine. Ngono. Lehmu arep mangkat sok kapan? Saene dinten menika kula bidal. Dinten menika kula bidal, Pak. Kula rada cancel, Pak. Cancel piye? Niki nggen kula sekonten genduren patanggon. Mula tak mangkat genduren sing mengkene pun rampung gendurenan kula tak mangkat teng Mandura. Sinambi sangu ngiseni weteng mengko nek ngamuk ndak. Wong ngamuk niku nek ngelih ora iso gayeng pengamuke. Ya sakarepmu. Ngamuk kok ngelih ki ora fokus. Sing diamuk rugi engko. Ya sakarepmu Bagong. Blegegek ugek sadulita mel pitike jago ora padha tarung prenjake ora padha ganter-ganter. Lah kok iki Karang Kadempel malah kerawuhan lancur-lancur Pandhawa. Putra-putra Pandhawa nala gareng. Waduh, Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu rawuh nang Karang Kadempel. Wah, jan seneng ya ring delok cah nom-nom gagah-gagah ngono kuwi. Wah, ya membanggakan. Glulgong pepunden-pepunden lancur-lancur Pandhawa do rawuh. Arep ngapa ya, Tru? Ambo. Engko gawe kisru ora. Kuwi lancur-lancur Pandhawa ki piyayine do tata krama kok. Timbali, Pak, wigatine apa? Iya, kowe do anteng dhisik nggih Pak ngestaken dawuh nggih, Pak. Ndara Wisanggeni bekti kula, Den. Iya. Kakekne Semar tak tampa tiba sepadha-padha, Kek. Syukur Ndara Antasena bekti kula. Tak tampa tiba padha-padha, Kek. Ndara Gatotkaca bekti kula. Iya. Siwa Semar tak tampa tiba sepadha-padha. Ndara Abimanyu bekti kula. Iya Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, Siwa Semar ndak tampa tiba padha-padha. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa. Ya, nala garing tak tampa. Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu bekti kula, Den. Iya nala garing tak tampa. Iya nala garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula. Ya, nala garing tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca bekti kula, Den. Ya Petruk tak tampa. Ya, tak tampa, Truk. Ya Petruk tak tampa. Ndara Abimanyu, Ndara Antarja bekti kula. Iya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Abimanyu, Ndara Antarja kula ngoten nggih, Den. Suwen, Truk. Tamune 5 bageke kabeh. Ndak-ndake wektu. Bagong tak tampa bektiku tanpa anu pangestu tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong tak tampa pangestu tampan ana. Nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Bagong nggih, kula pundi? Urung rampung, Gong. Wis men wong ora urung ya ming pangestuke kok. Pangan ya ora wareg. Ya ora ana dayane apa-apa. Aja ngece nek pangestune putra-putra iki ana dayane. Ora mungkin. Dayan ana pangestune sugih wingi-wingi, Tru. Nyatane ya kere kaya ngene kok. Enten apa nika ting gruduk rawuh teng Karang Kadempel. Siwa Semar, kula pancen aku ingkang boyong nglawan putra-putra Pandhawa liyane. Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, aku ingkang boyong suman marang Karang Kadempel. Lah, enten apa? Ya mung kepengin mbuktekake kelawan Sasmita ingkang wis tak tampa, Kek. Sasmita napa? Murhanira ya Siwa Semar. Yen ta watara 7 dina ingkang kepungkur Wisanggeni kuwi nyumpena. Wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan
Karang Kadempel kene katon padang jinggrang, bareng tak titip priksa padange mau asale saka Sunarapa. Tumuli aku mlebu jroning Bale Wisma Karang Kadempel. Lah kok katon Kakek Semar kuwi lenggah ana ing pendopo, mongko ora sak baene. Sunar ingkang banget mblerengi mau asale saka barang ingkang dipangku dening kakekne Semar. Kula mangku napa? Lampu napa? Kok dadi sumunar? Dudu perkara lampu nanging yang mbok pangku mau Sang Hyang Candra, tegese Sang Hyang Wulan. Dipangku dening kakeke Semar. Malah katon aneh, pendak-pendak sapa ingkang caket lawan Kiai Semar sarandunging badan wong mau tumuli uga mencorong sumunar tan prabeda kaya sunar ingkang timbul saka raganing kakekne Semar. Mula kang saka kuwi aku pengen nanjihake. Jane Kiyaine Semar kuwi duwe sedya apa lan duwe gawe apa lah kok dadi aneh temen sasmita ingkang dak tampa. Mula tumuli aku nganti karo anak-anak Pandhawa liyane ingkang gelem tak kanthi sowan marang ing Karang Kadempel ingkang wigati upamata kakekne Semar kuwi bakal kedunungan kamulyan, muga-muga para putra iki bisa kesawapan dayaning kamulyan mau kek. Rungokke kowe. Arep ming batur kaya ngene ning nek diempekke bendara apa ora gleleng. Aku kok mangku Sang Hyang Candra. Sang Hyang Rembulan tak pangku mongko sing ngimpekke Ndara Wisanggeni. Ndara Wisanggeni iki ora baen-baen. Mula iki mbiyen disebut wiji sejati merga tukule dadi wong sing wasis waskitheng esti pinter tur digdaya. Ya iki sing iso dibanggake ya Ndara Wisanggeni iki. Waduh. Terus wis krungu aku. Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Gong, Bapak mangku Sang Hyang Rembulan. Arep mati wae. Cangkemmu ki elek terus to karo bapak. Kok arep mati piye? Sing jeneng wong arep mati ki nek ngimpi dadi manten. Mimpi dadi manten kuwi jarine wong tuwa, jarine percaya kena ora ya kena. Kuwi sing diimpekke kuwi bakale mati. Nek ngimpi lara bakale waras. Nek diimpekke mati dawa umure, ngono kuwi diwolak-walik. Nek ngimpi banjir, omahe ketaman banjir, kuwi bakal kena cilaka. Nek ngimpi omahe kobong, kuwi bakal kerejeken. Nek ngimpi omahe ewuh, kuwi bakal kelangan. Lho. Ana sing ngandhake nek arep kelangan ki ngimpi nek untune potol, kuwi sedulure bakal ana sing ora ana. Ning ya ngono kuwi gumantung karo kowe, percaya apa ora. Ora percaya ya ora apa-apa, percaya ya apik-apik wae. Wis ngono kuwi. Terus nek Semar mangku Sang Hyang Rembulan iki artine apa coba tak takon. Ayo manut bapak, wong bapak sing diempekke kok. Apa Semar iso ngartekke apa? Ayo mesine iso. Ha coba aku tak krungu. Werdine apa, Mir? Kok werdine apa Mir ora? Impeni ana 3 lho. Ditakokke sik karo Ndara Wisanggeni, ya kuwi Titiyani Gandayani karo Puspa Tajem utawa Kacitra Kasudarsana Kadarodase. Impene jam pira? Ndara Wisanggeni. Ngimpiku wiwit tabuh loro, mongko aku isih melek. Tengah wengi aku isih melek. Tumuli jam 1-an kae aku mapan sare Bagong. Oh. Jam loro aku ngimpi. Lah kuwi ngapusi. Lho kok ngapusi piye to? Wong turu kok iso ndelok jam. Ngapusi kowe. Gawe-gawe kowe. Ora yo ngerti kok ya Ndara ki ngerti. Aku melek ki gagat bangun esuk Bagong. Jagone do kluruk kuwi tegese wis esuk, burung karuan. Wonten jago sing kluruk sadurunge jam 12 kuwi ana prawan meteng. Kowe malah ngerti artine kok ngerti. Brang wetan wis sumamburat abang tegese wis esuk Bagong dadi impen kuwi wancine ana tegese. Wo, Semar mangku Sang Hyang Rembulan. Iya pancen ngono. Wah la elok. Tegese apa le nek kowe ngerti? Semar kuwi arep entuk kanugrahan. Apa iya? Heeh. Deloken nek ora percaya. Kok kowe ngerti? Aku sing lakoke lakon iki bola-bali kok. Ngono kuwi akhire Ndara. Malah dibedhekke saiki piye to kuwi? Ora apa-apa, aku ki jane sengit Semar ming bangun. Nang ndi kok Semar ki bangun apa-apa rumasane Semar ki gablek apa?
Ha iki sing disuwuni kaya ngono kok mbungan bangun. Semar bangun pendopo, Semar bangun pasar. Oke tenan sing dibangun Semar ki. Ayo ben ayo wong kersane kaya ngono. Ya dhewe mung kudu ikhlas lahir batin kok. Kudu iso ngladeni. Ha iya. Mula aku njaluk keterangan karo Siwa Semar. Tegese piye? Kula niki lagi rasanan kok sampean wis padha prisa. Ngaten? Kula niki wau rembugan kali anak-anak kula nek pengin bangun desa. Ning jebul syarat sing sinasmitakaken dening dewa menika mboten enteng. Lho, syarate apa kok ora enteng? Syarate kula kudu iso kenggonan pusaka 3. Pusaka 3 apa? 1 Pustaka Jamus Klimasada, 2 Sekar Wijaya Mulya, angka 3 Pusaka Kyai Nenggala. Monggo anak-anak kula niku waune do cing clemong saguh. Sowan teng Amarta Ndarawati lan Mandura, ning bareng tekan Mandura do rebutan, do ora ana sing wani ngadhep sinuwun Mandura. Lah niki nek sampeyan rawuh mriki mung ajeng ngempek kamuktenipun Semar niku mbawa perkara mukti, munggah derajat, munggah pangkate mboten. Ning mukti sampeyan kula kinten mung kudu melu uyung-uyung anyeng kuyung marang gegayuhane Semar. Niku sing dikarepke sasmita sing mangtampa, Ndara. Kacarian putra lamun kawekasan eka wis anggeni maya. Wis anggene maya Wisnu Pratenda yen mung bab perkara kuwi aku sago mbantu kek. Sago iki mboten enteng lho, sampeyan kudu matur karo pepunden. Aku karo Kakang Antasena yang bakal sowan marang Praja Ndarawati, matur karo Siwa Ndarawati bakal nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kesuma. Yo, aku sing karo adikku Sang Risang ning Ndarawati, Mar. Mengke nek kang wa mboten maringake, nek wakku Ndarawati ora maringake disuwun ngampil karo kakekne Semar, tak kira tak anggap Siwa Ndarawati iku ora ngerti labuhane kakekne Semar. Mula wis dadi ceping tikat nek nganti ora maringake rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Sampeyan mangke adu arep kali Ndara Sencaki, aku ora wedi karo mak cilik Garba Ruji. Siwa Semar, aku lho adhiku Abimanyu sing bakal budal marang negara Ngamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada marang Siwa Kuntadewa. Lah sing teng Mandura yen pancen dikeparengake aku tak budal ning Mandura, ya mung aku ora duwe kanca. Wah Semar aku golekno kanca. Ah niki Bagong sing selo. Kowe selo ta, Gong? Selo aku. Piye napa? Kon ngapae? Nderek Ndara Antarja ning Mandura. Wah, bajigur kok kowe nang. Mbok ngomongi ngarep sik muni ngukti was mempeng aku. Kapan kuwi? Saiki mangkat. Demen bathuk ureng. Ngopo? Demen to? Ah ngapa to? Anget to? Heeh. Iki aku tok arep masuk angin, Reng. Masuk angin kok arep krasa no meriang awake. Bagong ora gelem nderek Ndara Antarja tak sepatani masuk angin selawase urip. Cangkem memer. Mbok sing apik. Kuwi lho kowe iki karo bapak kok usak penake dhewe bapakne dicangkem-cangkemke. Nek omongi wonten mecotot. Karo anake kok tegele kaya ngono sepatani masuk angin seumur hidup. Piye bayangno aku terus ungris-ungrisen selama hidupku piye? Apa ora mesake aku? Ayo mesake. Ayo mulane bapakku nek omong kon nganggo aturan. Apa lambene ditempleki potensio? Men ngopo? Men nganggo aturan kok sapenake dhewe. Sago ora. Aku ya lara, Pak. Sago ora. Lho, lambeku wis garing. Sago ora. Mataku tinggal pire, Pak? Ki saya parah ketoke, Pak. Nek ora sago ora apa-apa. Ning aja ngaku dadi anak Semar. Wah, berat iki. Ah wis, Ndara Antarja. Piye, Bagong? Kali kula nggih? Yo. Ning ora jajan. Nah, delura. Ah, wis pahit iki. Ayo tekan kono-kono nganti ora disuguh. Ya mesti disuguh prasmanan enak-enak ngono kok. Wah, wis cilaka iki. Nggih, nderek. Yo, mel aku ya, Bagong. Nggih, siap, oke.
Ndara Antarja, aku ku ambles bumi, kowe pengen ngrasake ambles bumi ora? Oh ya pengen. Aku ki ambles terus ora tau bumi sing tak ambles. Bola-bali ya ambles blas. Kira-kira ana kesempatan blas. Ning udu bumi ya wis ora apa-apa mengko ambles bumi karo aku nggih. Iso ngayomi iso. Asik. Wis di pengalaman anyar truk tak mangkat. Mugi-mugi sedaya sami rancak nggih Ndara. Menika mboten pangling Begawan Durna ingkang rawuh sami wilujeng mremban. Gandhak mleguduk swalu gembol Semorante hawala. Ya Semar. Niskala ora nemen swiji apa praptaku ning Karang Kadempel. Kula ngaturaken bekti nggih mremban. Ya tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Semar. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula mremban. Oh Nala Gareng tak tampa. Pangestu ku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Bekti kula mremban. Oh Petra kantong bolong tak tampa. Pangestu tampanana ya Petra? Nggih. Mremban. Bekti kula nggih mremban. Oh Bagong tak tampa pangestu tampanana Bagong. Ngene nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe. Terus bar ketekan piyai kok ketekan iki ya piyai. Iki piano iki. Piano piye? Ketoke piyai ning jeroane gentho iki. Ya udu kaya. Wah, domongi kok delok nek ora percaya. Kuwi iki pendhita lho, Gong. Pendhita iki saiki akeh sing serban ketune ming putih tok, ning jeroane lecek iki pirang-pirang. Termasuk Durna kuwi. Kuwi senengane ica-ica nglincipi carang papak adu kono adu kene. Mula Mir. Ngati-ati ya, Pak. Iya. Aja gampang diblithuk karo omongane Begawan Durna. Wah, anggere ana rame-rame tlusap-tlusup ah kuwi provokatore kuwi. Oh iya ya, Gong. Mula ngati-ati, mula tak arani pendhita ndok bosok ya kuwi. Kok ndok bosok? Ayo jabane api ning jerone mambu. Heeh. Bagong kowe omongan apa, Bagong? Mboten omong napa-napa. Tanggep aku ora krungu ya. Aja salah tampa. Tekaku ning papan kene ora bakal gawe geger. Tekanku ning papan kene ora bakal aku duwe penjaluk apa-apa. Ning aku minangka dadi dutaning anak Prabu Duryudana supaya sowan ning Karang Kadempel, sowan bapakmu Semar. Enten apa? Kok aneh. Sinuwun Ngastina menika Nalindra Gung Binathara. Kok utusan panjenengan mung rawuh enten Pedukuhan Karang Kadempel. Niku rak jenengane. Nek lumrahe nek duwe sedya mung kantun nimbali kula sowan. Wong kula menika namung derajate ngaceplik. Kula menika namung batur. Ning kula menika tansah ngestu padha dhateng pernatan hukum negari Ngastina. Ya, Semar ning kanggo jaga marang sakabehe ingin diutus Begawan Durna sowan marang ngersaning Semar Badranaya. Matur suwun mremban. Wigatosipun. Nah, iki ngene ya Semar. Nalika semono aku tinimbalan dening anak Prabu Duryudana. Kaget atiku apa to wigatine dening Begawan Durna tinimbalan mongko ora abdat sabene nimbali karo Begawan Durna. Tumuli anak Prabu Duryudana paring dawuh karo Begawan Durna. Bapa penemban, mboten kanyono-nyono kula menika nyumpena bilih Semar Badranaya abdi ngamarta menika mawa cahya badanipun. Tumunten kula nampi sisik saking ngersaning Bathara. Bilih sinten ingkang saged kelenggan Semar negarinipun mboten kitang namung sak uruping damar, sak umuring jagung, negari menika badhe anjayeng bawana kuncara dumugi wonten pundi papan. Tumuli dawuh karo aku, mila Bapak Durna kula aturi sowan dhateng Karang Kadempel. Semar katimbalana sowan wonten negari Ngastina. Menawi Semar mboten purun, kadangwa Semar betah menapa? Menapa betah derajat pangkat? Menapa Semar betah bondo donya? Kula aturi ngrobaki negari Ngastina mboten badhe kula awel waton Semar sagah rawuh wonten ing negari Ngastina. Ngono kuwi ngendikane anak Prabu Duryudana. Mula tekane Begawan Durna ning papan kene minangka duta pengawaning Nalindra Ngastina Semar supaya kowe tak boyong marang negara Ngastina. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk kepiye bakal keturutan? Uripmu ora bakal sekeng kaya ngene iki. Uripmu ora bakal mlarat kaya ngene iki. Nek kowe gelem tekan negara Ngastina, ora ketang ngomong telung kedheping paningal, kowe lenggah nang negara Ngastina, oh, pendopo Pedukuhan sing kaya ngene iki dirubuhke. Tak bangun sing anyar. Sing kabeh sarwa ukir.
Yen perlu ukirane diprodo Mas. Lho, apa orang gleleng? Omahmu sing mburi kuwi dirubuhke. Apa memper kowe iki panakawaning Nalendra? Omah kok gendenge ora komplit. Ana gendeng, ana seng, ana plastik. Kale mesake temen to Semar. Kowe iki abdi ning para Pandhawa lho. Kowe abdi anak-anakku Pandhawa. Lah kok uripmu isih sekeng kaya mengene, uripmu isih sarwa kekurangan. Mula wektu dina iki mujudake sawijining kalodhangan. Dene kowe bakal kaboyong marang negara Ngastina. Ayo, tak kanthi bareng sak lakuku. Jaba wis tak cawisake kereta kencana ing atase ming batur, ing atase ming Panakawan, kok ndak tak dipethuk nganggo kereta kencana. Kuwi nek ora saka tresnane anak Prabu Duryudana marang kowe ora bakal kelakon. Mula kang saka kuwi Semar, arang-arang tok kowe numpak kereta kencana, dina iki lakonana. Yen perlu mengko nek gelem tekan negara Ngastina, kereta kencana ngeterke kowe bali ning Karang Kadempel, kereta kencana ora tak suwun bali. Ben lenggah ning Karang Kadempel dadi titiane Semar. Apa orang gleleng? Semane negara Ngamartaka nitih kereta kencana. Kereta kencana sing kembari kereta kagungane anak Prabu Puntadewa. Lho, apa ora moncer? Apa ora moncer? Kuwi nek kowe gelem. Wandene kowe ora gelem. Yen ngono kowe pancen badal dawuh anak Prabu Duryudana. Monggo pernatan negara Ngastina, sapa sing badal marang dawuh Nalendra Ngastina bakal nampa paukuman ingkang sakmurwat kelawan keluputane. Apa kelakon kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana merga kowe ora gelem budal marang negara Ngastina. Terus tata-tata lu terus siap. Itu iki rembugane wis mulai memanas iki. Kowe apa aku manut. Sing mangsuli kowe aku ya manut, aku ya wani nek Durna. Aku ya wani. Aku wae ya, Gong. Kowe apa aku wae. Engko sing bengok kae ora keturutan. Ya wis men ya ora apa-apa wong biasane wis kowe aku wae. Oke, kowe wae ya, Tru. Apa aku wae, Tru? Wani apa kowe? Wani. Wis ora do ting Clebung aku tak wangsulan. Nuwun sewu Penemban. Kula niku didhawuhi sagah-sagah mawon. Ning nek sakniki kula dereng iso. Lho, sebabe ngapa kok ora iso? Mergi kula nedeng gadah damel. Duwe gawe apa Semar kok ora ulem-ulem kowe? Duwe gawe apa? Apa dikira Begawan Durna ora iso nyumbang? Apa dikira Nalendra Ngastina Prabu Duryudana iku ora iso weweh karo kowe? Lah kok kowe ora ngaturi marang priyaga-priyaga negara Ngastina? Niki dudu ewuh perkara kula duwe gawe niku mboten. Ning niki ewuh kula niku kula duweni panjangka. Panjang kamu apa? Panjangka kula inggih menika mbangun desa. Lho, mbangun desa? Nggih. Lah niki lancur-lancur Pandhawa pun sami lenggah wonten mriki Ndara Wisang, Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu niku sire pancen ajeng bantu kerepotan kula. Lah nek kula niku duwe gawe kok kula tinggal lunga niku terus kula mengke disebut pengarep sing ora tanggung jawab. Kawula kula padha sengkut gumregut, kawula kula padha banting raga meres keringet. Kok kula enak-enak lenggan sila tumpang kendangan dengkul teng negara Ngastina niku terus kula disebut menungsa sing pripun kula tak takon. Ora mboten adil nek carane kaya ngeten niku. Mula nek saged diparingi inah. Inah. Sapa inah sing endi kuwi maksude? Inah niku wektu. Oh, wektu. Nggih. Wektu inah sawetara pirang dina, pirang sasi. Nek saged pertengahan taun 2020. Niku kula ketoke nembe sela. Pertengahan taun 2020. Kira-kira kuwi isih ana sing njaluk lakon bangun desa ora ya Semar? Nek ora ana cedak ora ketemu karo aku. Ning nek ana, kuwi iso realisasi. Tegese kowe iso ketemu karo aku. Ning nek ora ana meneh, njuk kapan nek ketemu karo aku? Kowe aja gawe kagol kok gelen ning atiku lho Semar. Kowe aja gawe mangkel ing atiku. Wang sulamen kang kaya ngono mau, sayekti kowe mung nolak alus ngarang apa sing tegal parengake Begawan Durna. Lah nek kowe nolak alus karo keparengane Begawan Durna, apa kelakon dosa? Kowe bakal nampa apa hukuman saka negara Ngastina. Cilik, kowe bakal tak bondo tanganmu, tak krincong sikilmu, gedhe kowe tak lebokke pakunjaran. Gedhe-gedhene kowe nampa hukum pidana mati Semar.
nesuhe kok cucul sarung lho. Athokan training nek nggo Pak Rai kan iso trampil terus. Ayo jenenge ngono kuwi ra sopan. Maksude sing tok adep iki Begawan Durna. Durna dadak disopani apa? Cangkeme wis ra sopan kok. Dadak disopani. Ning kuwi pendhitaning ratu. Ah ora urusan. Lho, iki bakal apa kok ucul klambi iki? Kuwi gatine apa wae ucul klambi? Ngene, Mbah. Aku rembugan karo kowe. Rembugan perkara apa? Rembugan kata-katamu sing terakhir iki mau. Kowe muni piye mau? Balenono muni piye? Nek Semar ora gelem tak bayane negara Ngastina, Semar nglanggar peraturan hukum negara Ngastina. Semar bakal tak rangket. Tak bondo tandak krincung sikile gedene Semar tak hukum pati ana negara Ngastina. Ha iki sing terakhir iki aku sing ora seneng. Aku sing ora pati seneng saiki aku tak takon, Karang Kadempel iki kebawa ke perintah negara ngendi? Negara Ngamarta. Tegese kuwi di luar batas negara Ngastina. Wong sing urip di luar batas negara Ngastina kok entuk hukum pernatan negara Ngastina kuwi aku tak takon. Kuwi pasal pira, Dur? Hah? Iso ngomong kira kowe? Neng kene aja main ngrembug hukum. Ha iki SH. Waduh. Iya, Pak, ya. Iki sarjana hukum nyempelekke. Kok gawanane sempritan? Hakim garis hakim. Oh. Meng bal-balan. Data sekolah hukum garang. Nek kowe ngrembug perkara hukum ning ngarepe anak-anak Semar, kewirangan kowe, Mbah. Ora sepangkean kowe. Sampeyan ngomong sampeyan ae dhewe niku nganggo nglirik ngiwonengen nonton ngarep mburi. Suasanane piye? Kowe iki nang ngendi? Mburimu wis apa sing lenggah? Ndara Wisanggeni, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Kuwi nek muni tak dawuhi aku nyekel sempritan prik bres remuk sampean. Loh, iki putu-putuku. Antasena kuwi putu anake Werkudara, Gatotkaca anake Werkudara, Antarja anake Werkudara. Werkudara ki muridku, Abimanyu ki anake Janaka. Wisanggeni anake Janaka. Kuwi murid-muridku kabeh. Tegese iki putu-putuku kabeh. Ngene, Mbah. Nek masalah bapakne iki murid sampean terserah. Nek ora putu-putune ora murid sampean. Perlu bukti. Den, apa? Nek Antasena? Piye? Nek enten wong model ngene iki apike duduhi. Modal ora wae. Antasena? Piye, Mbah? Omonganmu kaya ngono to, Nger? Aku ming manut karo pernatan Karang Kadempel. Lan aku sowan mrene iki wis masrahke awakku karo kakekne Semar. Nek kakekne Semar paring gawe apa-apa karo aku nyendikani. Lho, kowe ora manut karo Semar? Bagong ki anake Semar. Apa sing didhawuhke Bagong aku nyendikani. Upama kowe iki didhawuhi kon nutuki aku ya gelem wong aku mbahmu. Ora gelem sebab apa? Modar kowe. Ora menang nang kene Dur kowe. Arep kowe iki nggawa Kurawa gelar sepapan ning nek wis aku kaya ngene iki wis nganggo kathok training abang ngene iki. Tak taleni apa jenenge iki? Tampar putih ngene iki ngati-ati, hatipine tanggae tak sikat tok. Nyolong kok dipeng-pengke kok ora. Aku nek jotosi wong iki ora nganggo mesakake. Lho, nek ngono kowe tembung jotosi kuwi kowe arep ngantemi karo Begawan Durna. Lho, nek sampean ora nyuwara elek, kangge lamun wong iki nang ndi-ndi nek suarane apik, mesti oke kancane, oke sedulure. Ning gandeng sampean niku nek ndi-ndi suarane elek, ya mestine oke mungsuhe. Wong ora dongdong lho. Awak gemes wis. Anggere kok ngomong aciak dhewe. Diciaki diantel. Ora model kowe. Nganggo kata-kata sing modern ben wong milenial iki ngerti. Ya Mir? Apa Mir kok cungar-cungir? Kowe ra adus pirang dina. Atonya wae. Masane aku iki sedina adus ping 4 wae. Pasang ciduk. Kowe lah, kowe, Gong, kowe karo bapak kok wis ben nengke wae. Piye teruske ora? Lho. Saiki kene, nek pancen kowe dadi pepalange bakal durung ngene bakal mboyong Semar. Sirmu piye? Karepmu piye aku manut? Oke, kasar wani alus wani, Mas.
Ora iso ndadakku ki ngomong. Bagong ki wonge piye-piye wani, padangane wani, petengane apa meneh. Kowe ngejawab wae. Aku ngerti kok kowe omongane kendel ki mergo nggawa Kurawa ya. Nek kowe ora nggawa Kurawa kowe nang ndi mung dingklu. Pesen es teh ora wani ndengangak. Mergo kowe jiri asline. Nek nggawa Kurawa wah cangkemmu kaya mercon. Car. Ning ora ana nyatane. Boyongan Semar. Rangkai dhisik. Mayate Petruk. Lho, Gong, ora apa-apa, ora apa-apa dengkulmu kuwi ora. Mangane mayatku, ora wong mayate kanca-kanca. Nah itu dengkulmu mlocot ora. Hah? Langkara batange Bagong. Wah, ora usah lole-lole. Ora urung impren gantil to. Ayo sirmu piye? Nek manyan mari karo pekan ngono. Ora nek kene papane wong neter katejen. Lho, karepmu nanti metu jaba. Ha iki aku ora seneng iki. Pendhita mulang bab sing elek. Nek wis ijab wis resmi ya metu jero. Ada metu jaba. Kuwi jenenge dosa. Semua ora omongan. Ayo metu jaba. Ayo, aku ya nek kowe metu jaba aku ya metu jaba. Ben padha ora gelem tak bumi angus sekarang ngadu berkane. Ha iki jenenge wong ora sport. Apa Pak? Wong ora sport, kurang sithik. Kurang piye? Sportif. Nah, orang sportif. Ora sportif apa ya, Pak? Nantang wong-wonge sing siji wis metu kok kowe tengok-tengoke apa? Aku kok? Aku wedi karo Durna. Wae apa mau duadiku wis tak pasah ndase ya. Wong kok uteke kaya ngono iki lho, akal-akale piye lho. Kowe nek seneng aku dicundhok manik modar. Durna iki ampuh Truk, aku kok nantang. Aku men ketok gleleng nang ngarepe wong semene akeh iki Bagong men ketok nyeri ngono lho. Ora apa-apa Petruk. Kongkone ngamarta Petruk. Wis sekali-sekali aku iki dadi rol. Waduh. Lah terus sek wis kaya ngono kae piye? Iki dong apa iki? Iki lho. Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja ki nek kon perang luwih apik mbangane aku, Pak. Lah terus kowe? Aku MC-ne. Sing ngurutke tata cara sing temandang iki. Wo lah edan cah Bambung malah goleke gawean karo bendarane. Wong ki nek bentuke kaya gentong ngene iki wis. Nek omong waton jeplak. Kowe ngerti to Kakang jaman nom-nomane awake dhewe senengane nyetel uyon-uyon salone lebokke genthong. Heeh. Ha ya iki kaya ngene iki serone rajaman ning gemrunggung ning ora ana nyatane. Ora dados-dados ning sirah lho ngene. Aku wong tuwa digeplaki sak penake dhewe. Arep ngopo? Arep ngopo? Arep tok tantang kaya Durna apa piye? Ora apa-apa kok aku ya men ngomong kok. Ora wani. Akhirnya ndoro wis anggeni luwih nom rawani Gong. Wah iki ampuh iki. Iki nek muni Bagong wani karo aku lempoh kowe aku yo gluduk ngono piye. Seneng kowe dadak urunan tukake kursi roda ayo. Oh iya ya. Iki siji iki loro iki ampuh iki. Karo bapak. Sajake kok maido. Ndalu tak sepatani apa piye? Sempatanmu ki nek mandi nang aku. Wis wingi-wingi aku rekoso uripe, Pak. Kowe nyepatani aku ping pira? Bagong ngrekoso. Ah wis ngrekoso ket biyen. Dadak tok sepatani. Bagong lempo. Pancen aku ora iso mlaku rong dina mergo asam urat. Ora mergo kowe nyepatani. Pancen menur siji ki nek karo aku pancen wani tenan. Gus Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja sadurunge sampeyan tindak teng negara Ngamarta, Ndarawati lan Mandura, mbok kula njaluk Karang Kadempel ditentremke. Ya, njaluk pangestu ya, Kek. Njaluk pangestu Siwa Semar. Njaluk pangestu Siwa Semar. Kurawa tak undur kene, Abimanyu rasa melu-melu. Sing rusa-rusa wae sing kemandangi. Ya, ngati-ati Kakang Antasena ya.
tansah sampeyan ngaso kemawon. Sampeyan iku arep nuwun sewu tinemu taruna ning kula pircaya. Wong tuwa kaya kula niku kebak pengalaman ning nek bab ngelmu kalah karo sing enom. Mula pengalamane kula ngelmune sampeyan mengki rak ketemu dalan metu kagem ngrampungi perkawis menika. Kakek Semar yo monggo den kula kanthi manjing salebeting Bali Wisma Ndara Abimanyu. Iya Simo Semar, aku mung kari manut Nolo Garing Petruk Bagong. Dalem Pak, dalem Pak. Wonten dawuh Pak. Kena dadi peperangan ning aku ora kepengin kawula Karang Kadempel kesempyoking ngaradan. Aja nganti ning kesempyoking peperangan. Nggih, siap ngestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Nggih, pangestaken dawuh. Pengrawit Karang Kadempel wis samapta. Sampun, Pak. Kemana Bapak badhe kondur mlebet wonten ing Bali Wisma kairing gending menapa? Manut karo Bagong. Niki pun do latihan, Pak. Latihane apa coba? Nika lak ketawang napa jenenge? Sing piye, Gong? Kowe iki ora ngawur. Ditumpake kereta Jawa. Ora keprok watu ndasmu kowe. Wong tuwa kok iringane tumpake kereta Jawa ora. Kaya kok karo aku kok gege mangsa to kowe. Mboten, Bapak. Ana niku tresna kali Bapak. Ora ditumpake kereta. Pripun dusung? Bus. Duapure ora. Petruk kowe wae. Wingi latihane kanca-kanca niku pelok, Pak. Pelok gending apa? Iki mau sing nantang Eyang Durna kowe. Heeh, anu nggih. Kae sawangen rantak-rantak lakuning para Sata Kurawa. Iki wis didhawuhi dening Begawan Durna ya Eyang Durna. Ngenerana ing Bali Wiswane wong tuamu ya kuwi Karang Kadempel. Kaya aja jireh ya, Le. Utawa kaya aja wedi ya, Gong. Ora mboten ajeng wedi. Bathuna. Tak tutke mburimu nek pancen Kurawa ora kena dikandhani, ora usah melu-melu jotosane, Gong. Siap, kula methoke. Wah, bleleng iki aku. Keperanggul mungging ayuda kepapak bawat nyobentar kepapak nyomungging aloka mbok menawa pancen wis diajangi jembar karo anak-anake Semar. Ketitik iki malah kadhaone ngarep aku, ora pangling ki Bagong. Heeh, Patih Sengkuni. Lho, ora basa karo aku. Sampeyan tekan iki ajeng napa? Nggawa para Sata Kurawa. Nampa dawuh pengendikaning Kakang Premban Durna kinen besmi Karang Kadempel. Nah, berarti sampeyan tekan iki ora arep tumindak apik. Ning sumedya tumindak elok. Ala kok ala. Ala ta? Iya, pancen mangkono. Wis kowe rasa ndadak kokean gunem sing tanpa gunane. Saiki ngene,
niatmu piye? Iki aku isih membuka dialog menuju perdamaian. Nek kowe ora iso dijak berdamai kanthi apik-apik, ayo wis nuwun sewu, paripaksa aku nuruti sing dadi karepe Patih Sengkuni. Sing bibiti perkara kowe. Lah kok dadi kowe saiki iso muni dijak rembugan sing apik-apik. Mergo aku kilaf. Menungso iki kedunungan ina lali salah hapes lan mati. Emosi aku. Durna muni kaya ngono mau aku emosi, wekasan aku ora iso meper mubal babaling kanepson nganti aku kurang ajar nantang karo Begawan Durna. Saiki aku sadar bahwa apa sing tak tindakake iki memicu kerusuhan. Mula ayo saiki rembugan sing apik-apik. Bapakku tak tarine piye carane supaya gelem nang Ngastina ora ketemu sedhela. Nek wis rampung pakaryane bapak. Nek kowe gelem, nek kowe ora gelem meksa kepengin gunakake kekerasan ya nuwun sewu. Ki Chris John iki mung suwe. Dimingi-mingi bakal dimimi. Ya. Gong, tak mencolot ya, Le? Mencolot to. Udus. Terus mati iki mbok pamit. Trio. Ngapa? Edane kowe entuk ilmu orang-orang sing ngendi? Ilmu orang-orang apa? Kok iso maslep. Iki lek ku nyuwun Ndara Antarja ya. Aku iki rak do mumpung perang iki Ndara-ndara iki ngetokke aji-aji iki dadi suwuni ra apa-apa. Timblis amlek diadamu. Weh, do pamer ta iki critane. Oke. Diparingi sapa? Ndara Antarja. Gareng gak iso mabur. Ah kenae Ndara karo kanca. Ya aku nek ora njaluk sik koclek kae. Bagong nek krungu wonge ra iso diantil. Celok, Ndara, apa? Niki do pamerane. Pameran apa? Wis buka apa? Mungkin asa ngelucu. Antara sampean lucu aku kalah pamer. Petro njaluk pusakane Ndara Antarja diparingi aji-aji iso ambles bumi, gareng iso mabur. Aku kaya apa iso apa? Kula kudu iso duwe sing luwih saka nika-nika. Malah aku kira aku ambles bumi ya iso, nek wis ana Petro. Aku mabur iki nek manteng ciptaku ya iso, nek wis ana gareng. Aku iso ning segara kaya ning daratan, tegese ning banyu ning ora klelep. Ming pamer kok dadak golek segara. Terus kula le mamerke Petro ora gareng nggawe ember. Oh, telek. Iya iki. Lah isaku ngono kuwi kok. Wah, wis payah iki. Yen aku iso carane. Carane apa? Awakmu tak olesi banyu sungut kuwi, ora iso mati. Masa? Iya tenan. Diolesi napa? Banyu sungut. Wis terserah pokoke aku gleleng. Yo. Engko kowe iso pamer ning ngarepe gareng karo Petro, nggawa keris, wetengmu tok suduk dhewe, kowe ora apa-apa. Siap. Debus. Heeh. Debus. Iya. Debus ki ngapusi. Ya iya. Awak. Kene rasa. Karena kiting crekune dadak goleki nggon-nggonane. Ya sing penting rata nek tok nggo pamer ndak ngalaku isin. Wis rata kabeh. Kono nggo apa ta apa. Iki Kurawa ora sandagel Kurawa. Paling ming citraksi wis ora lucu ket biyen metu terus. Tro? Wis ambles bumi iso. Digraji ndase wani ta? Hubungane apa? Aku takon kok. Wangsulana. Ya tak wangsuli. Kowe iso ambles bumi to? Iso. Gleleng. Graji ndase wani ta?
Atene sigar, berarti rong ampuh. Gareng kon medhun. Reng. Oh ya keduren kok ya, Truk. Iki aku temangsang iki lho. Pajar ora. Reng, apa? Wis iso mabur isa. Graji ndase wani ra? Ayo ora wani kok. Oh, lihat. Kebunku penuh dengan bunga. Tonton iki, gong-gong ora sembrono gong. Ikhlasno, Truk. Tonton, nyonya, ndak dikira aku apa-apa kowe. Aku ora tegel e, Gareng. Ngene, ngomong graji ndase Bagong kok ora tegel. Grajine dasare ora tau nyaur utang. Tagih ming semaya. Aku iki ora weling apa to? Aku sing utang ora kesusu kok. Kowe sing nagih bingungi. Mbok santai. Lha iki pitaku malah kewalik saiki. Nih, nya. Iki nggo ngadepi Kurawa. Ya. Sing tegel lho, Reng. Oke. Nek modar aku ora tanggung jawab lho. Modar tak sanggane. Wis mari toto gatake wong modar. Aku tenan ra kesaur. Ayo ku resikone. Mati dereng aku kowe. Nganggone tak grek cur ngono, kowe mlayu golek obat pira ya, Truk? Yo. Wah, saya itu obat ijo ora masalah. Yo. Brodol rambute wae ora. Edian. Anu golek keris. Oke. Anane drei. Terserah. Tusuk kene weteng kuwi. Mati. Edan. Mentol e, Truk. Medan. Piye? Coba nyonyono ketenge kowe, Truk. Weh. Ngawur ora. Nggo nyoba landhep apa ora kok. Golek bendho. Oke. Ya, nek nganti lecet aku isin. Iki entuk-entukane njagoi Ndara Antasena. Kurang seru, Reng. Piye, moncrat apa? Ora. Aja mbok kon sikil. Engko gek sing ampuh mengendas tok. Ora nggon aku ki ampuh sak gagange ora mengendas tok. Edan ora apa. Nggo nempuknya. Edan ora apa-apa piye? Saiki wis nek ngono wis sip kabeh. Ayo, do nyerang Kurawa. Yo. Kathok Kunti. Munggah kok kathoke diceneng. Ora ngrek. Kene mereke men JT man. Kene kok ora. Aku ndekem lho. Ya, lobok ketoke nang iki. 36 iki. Gek kowe ketoke mung 3. Ha ben tak taleni kok. Sing nganggo nganti kaya sarung. Lempit rana lempit rene. Penyakit ora. Gak aku nek mabur nek jejer Bagong ora tentrem. Ambles lho. Yo. Gong. Rambutku. Ayo apa ora? Pedes ora? Pedes. Culke. Ayo, aseng kene Dursasana Durmagati Citraksi arep gegerke Karangga Dempul sampya dening aku. What?
menyerah. Partai Sengkuni harap menyerah, tangan di atas kepala. Pasukan udara sudah siap, pasukan bumi sudah siap, pasukan darat sudah siap. Kalau Anda melawan, satu tembakan peringatan. Kalau Anda tidak melawan, ditembak kepalanya. Mati aku. Mati tenan aku. Iki nek ora nglimpe mlayu. Konangan Satpol PP nyilakani. Mati tenan aku. Ayo Gong, kapake Gong. Plotroke. Aja. Kowe iki senengane anggere umi loro wong. Ancamane ming siji diplotroke. Seneng aku. Mangkel aku. Apa aku Bagong? Kowe arep metu ngendi wae? Kowe metu bumi, Petrus saiki iso ambles bumi. Kowe arep metu dhuwur, gareng iso mabur. Helikopter 2 harap segera menuju ke tempat pertunjukan helikopter. Modal ora kowe. Wis tak kanu nganggo brek-brekan ngene iki. Wis ora bakal iso piye-piye kowe. Kican 2. Aduh, aku njaluk ngapura Bagong. Kowe tak ngapura ning Kurawa Jabali. Ha? Iya. Anggere ana sing kemliwer nang kene, cucuki dasmu. Ya, Tru? Komandan Angkatan Darat. Linmas. Wah. Komandan kok Linmas ki apa? Linmas ya Tru. Begini ora ngerti rasa sok omong to. Goblok ning gaya. Kuwi penting aku kuwi. Ngayal padahal. Wah, jantoban aku. Komandan kok Linmas. Ya komandan iki golek sing dhuwur, misale apa Maijen, apa Letjen, lan sak piturute kok Linmas. Ayo mulai kowe. Mulai ora? Helikopter 2. Iya. Ada kang ngeri krungu tembung helikopter kok tratapan. Iki nek ora bali ngrekota wis tak mulai Kurawa tak jake bali kabeh. Oling gleleng malang kerik. Oh iya lali. Aku ki sing menehi kadigdayan karo kowe kok malang kerik. Nang ngapunten arang kesupen. Weh. Pripun Den? Wis sak jam luwe. Wah, cilaka iki. Aku ora wis sak jam kok ora medun. Ati glindengke. Cilaka iki. Ning ngoten kula ya wis boten iso Den. Lah wis kliwat sak jam ya ora iso terus tenaga pusakaku ming sak jam. Bojo. Njajal Gong ndase digraji. Ndasmu iki. Kena mlethek. Oh iki jaminane ming sak jam. Ming sak jam ya? Ndek kowe 7 dina. Modar kowe. Wah, gleleng aku arta dasarke nang pasar aku arep pamer kasudebian arga lindhes arep nggawa keris. Wah, tusuki awakku. Ngeling-eling lho nek nganti liwat saka 7 dina nek nganti ketusuk tenan aja sambat. Mati tenan kowe. Aja. Wis ra sawe, Tru? Wis, tuwa. Wonten timbalan jinuwun. Tatanan kang padha gantung sebo jeneng ingsun diandhang marang suwane Atmat Jaku sakarone. Aja ngantun padha saur manuk Kakang Mati Udawa. Kawula menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhika jimat jinuwun. Anak lanangane ndita bocah mursid
iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa jemong kandhek ning pangucap nang ngababaro dadi pakarti wisa nggeni padha raja sakmratamu nggir pangestune Siwa Ndrawati slamet tekaku wa aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Siwa Ndrawati ya tak tampa ca bagus pangestuning wong tuwa tampan ana ndak gegem dadiake jimat Antasena padha becik pangestune Pak Di Wilujeng aku ngaturke sembahku kunjuk ngersaning Pak Di iya Antasena ndak tampa pangestuning wakmu Ndrawati tampan ana ndak gegem dadiake jimat kulup ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan katon Gita Hanawung wigati margake matur marang wong atuhamu ing Dwaraka nggir wisanggeni ingkang sepisan aku ngaturake bekti marang ngersaning Siwa Ndrawati ndungkap angka 2 male-male apa wae sowanku karo Kakang Antasena kuwi ora kok saka karepku dhewe kuwi babar pisan ora nanging aku minangka dadi pengawaning Siwa Nayantaka lho dadi pengawaning Kakang Semar iya mancen mengkono Koseta sira kuwi atmaja ing Madukara lah kok dadi utusaning Karang Kadempel kuwi wigatine ngene ya wa satemene iki ora kok pancen rinantam lelakon iki babar pisan ora nanging kanthi ora kasengaja nalika semono aku sowan ngersaning Siwa Nayantaka ya Siwa Semar njumbuhake kelawan impenku nalika semono aku ngimpi yen to Siwa Semar kuwi ana ing impenku mangku Sang Hyang Candra mongko sarandunging badan Siwa Nayantaka mawa cahya tumuli aku sowan nganti saperangan putra Pandhawa bakal ngenyam kamukten sarta ngrasakake kesawapan dayaning Kyai Semar lah kok jebur bareng aku tekan Karang Kadempel Siwa Semar ngendikake yen to pengin bangun desa mongko syarat ceranane ora enteng syarat ceranane apa nggir wisanggeni syarat ceranane aku kudu sowan ngersaning Siwa Ndrawati ing wigati mujudake ruba pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar ya kuwi aku nyuwun ngampil pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Mulya tak suwun ngampil tak sowanake marang Kakang Nayantaka ana ing Karang Kadempel yen dikeparengake matur nuwun dene ora aku nyuwun pangendikaning Siwa Ndrawati yen to ora ngeparengake Sekar Wijaya Mulya tak boyong marang Karang Kadempel Siwa Kresna ya Siwa Ndrawati Caca mundap lir kinatap tuko yaya sinipi netra kocak mundar andir jagat wasisaning ubathara wayapura jagat wisanggeni Siwa Ndrawati piye yen lumrahe aku ora bakal owel maringake wujuding Sekar Wijaya Mulya marang Kakang Semar jernyatane Kresna kuwi ngrumangsani gedhe lelabuhaning Kakang Nayantaka tumraping negara Ndrawati lan tumrap pribadining Nata Ndrawati pancen wis kabeh dadi seksi yen to Nata Ndrawati persasat kepotangan budi kelawan Kakang Semar nanging kusik yo nggih aja nganti kesusu mengko mundhak keseluruh dalan sing kleru etungane ngene cara agal-agalan wae aku tak paring pangandikan marang anakku lanang Drepsila Geni saiki para coba hitungan Kakang Semar kuwi derajate ngaceplik ming Panakawan Kakang Semar kuwi Panakawaning Ngamarta Kakang Semar kuwi Panakawaning Ndrawati ing atase mengkepengin bangun desa wae lah kok ndadak nganggo srana ya kuwi wujuding Sekar Wijaya Mulya apa Kakang Semar ora ngawuningani ento Sekar Wijaya Mulya kuwi pusaka kadewatan kuwi dudu pusaka baen-baen kuwi dudu pusaka sembarangan nanging kuwi pusaka pepethinganing para dewa pepethinganing para titah nganti sak jagat iki ora ana werna loro Sekar Wijaya Mulya kejaba mung kagunganing Nata Ndrawati mulyan perkara bakal ndak paringake apa ora iki mengko etungane ana dhewe wisanggeni mula sing gedhe pangapuramu yen to bali marang Karang Kadempel dina samengko ora bakal bisa bareng karo wujuding Sekar Wijaya Mulya ing wigati mengko aku bakal sowan dhewe marang Kakang Semar bakal tak tanjihake wigatine apa lah kok dadi nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya kinarya srana mbangun desa ing bakal katindakake dening Kakang Semar Badranaya wisanggeni Adi
Iki rasan dadak kok nuwun sewu, kakean pengendikan sing tekan kono-kono. Sing jane upama tak onceki aku malah rada ngendikane Pakde. Sing tak ngerteni Pakde paring dawuh yen Tono Tandrawati keputangan budi karo Siwa Semar kuwi pancen kabeh keputangan budi. Saiki hitungane memang paringke apa ora? Lho. Iki piye iki? Iki piye iki wae sapa ora ngerti aku. Sing penting Pakde paring pangandikan diparingke ora. Nek tak paringke matur nuwun, nek ora aku wis diwenehi Purbawasisa karo kakekne Semar lho. Lho, Purbawasisane apa? Nek nganti ora diparingake aku diwenehake ngampuk ning Ndorowati. Lho kose, sabar. Lah kok dadi kowe arep ngamuk Ndorowati iki? Kose Antasena iki rak negarane wong tuamu to, ngerti? Lah kok dadi kowe ngancam karo Ratu Ndorowati iki anggep kowe iki sapa? Kowe iki meng sak anakku lho. Kowe iki meng banyuku kok wani nantang karo wong tuwa iki? Apa kowe ora nyawang Ndorowati iki akeh senopati Antasena? Aku ngerti Pakde ngendika ngono kuwi meng jontrot karo Mak Cilik Setyaki. Ora apa-apa. Nggih. Piye? Nek badhe damel geger negari Ndorowati, ajangipun wonten dadanipun ingkang pamaning garba ruji. Ora ning kene papane wong neter katidayan. Antasena sabar, Setyaki sabar. Wis menenga. Sing marahi kaya ngene iki ya sampeyan. Nek sampeyan ora ngendika Ndorowati akeh senopati, tangeh Pak Cilik Setyaki ngadepi Antasena. Ning gandeng sampeyan jontrot nganggo pengendika Ndorowati akeh senopati, mula Mak Cilik kaya ditetangi rasane. Hak cobane. Hati-hati lho Kang, wis kowe omong wae perkara kole aku. Ngono ya Kang. Kowe rembugane karo Mak Cilik karo Pakde Ndorowati, nek perkara Kakak Mak Cilik Setyaki nesu tak tandangane. Mboten wonten ing papanipun neter katidayan. Nendi medal Jawi dipun cobi. Ingkang paman kalian Langgir Antasena kegiatanipun unggul ingkang pundi? Oh iya, aku mung kari manut ya. Pancen ngadepi wong loro kae pancen kudu sing prayitna ngati-ati. Waduh sinuwun lajeng kados pundi negari Ndorowati dados ajanging pasulayan. Kakang Udawa wonten dawuh reksanan Datulaya nggih. Aku tak nututi sing padha bondo itu kena iso tak pisahe nang padha regejegan. Ora apik mengko dinulu wong akeh ndak dikira ana perkara ngantraning Jodipati karo Ndorowati. Ingkang prayitna ngatos-atos sinuwun ya. Muga-muga bisa ana pepadang ya Kakang Udawa. Sinuwun Ndorowati kula semanggat. Setyaki tinunun gadanira wirang tumandang. Setyane ku garwanira warnanira nek wedi aja wani-wani, nek wani aja wedi-wedi Mak Cilik. Nganti ketrikel-trikel suaramu. Mboten sakakean gunem. Ayo nek pancen Langgir Antasena lumuh digawe becik arep gawe geger negara Ndorowati. Ajange dadanipun ing pamaning garba ruji. Ya, aku ora marahi lho Pak Lanjut sik. Nek sampeyan ngejak gojek tak ladeni. Neng kene ditemtokke, aku kelakon boyong Sekar Wijayamulya apa ora? Monggo nggih kula radosi. Kurang seru. Ayo, Mak Cilik.
Duit. Ngantem tangan siji ora tak rasake kok. Sajae ngrapal Jaya Kawijayan. Mabruk ning diadaku kok semrepet. Lagi iki Antasena diantem kok iso sesek napasku ya. Mak Cilik, tak kira kowe ngejak Gojek ning jebul tenanan ya. Ndaluk ngapura nek aku mentolo karo kowe lho Mak Cilik. Antasena, ora edan kowe. Oh, Prabu kula dipun tulungi. Kok sik tak jaluke tamba aja meneng wae. Nggih. Kita kapake. Ora tak kapak-kapake kok. Kok ngerti aku njotos? Pengerti kowe aku ngantem Mak Cilik? Ora, aku ngajeni karo Mak Cilik. Lah kok kowe ndungkluk kok Setyaki iki ndrodok awake? Masuk angin paling. Ora sembrono to. Masuk angin duduk kuwi sak kursine. Ora sembrono aku uga. Kena ngopo? Lah Mak Cilik ya ngantem aku sak kayake nggon dodol. Sesek e. Mula terus aku matek daya kekuatan sungutku paringane Hyang. Sungutku iki nuwun sewu lho Pakde. Sing iso nguripi wong mati ku ora mung Pakde Kresna. Lho, kowe ya iso. Nek tak watek tak peres metu banyune nggo nambani wong loro iso. Nggo nguripi wong mati sing durung titiwanci ya iso. Iki nek nggo ngasor-ngasorke mungsuh tak sembah utawa tak dingkluki. Ngisor dengkul mungsuhku iso lumpuh ora duwe kekuatan. Aduh, Setyaki, wonten dawuh. Kowe lumpuh. Aduh, Prabu. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kursi iki tak rembuke sithik. Iya. Ning saged to. Iso. Aja kuwatir, ayo tambani. Ning Sekar Jamulya tak jaluk. Dipun caosaken mohon Prabu. Tinimbang kula ngagem kursi roda. Paringke ning nek wis rampung dibalekke ya. Ya ora bakal kok kakene Semar ki arep tumindak sing ala. Nek nganti kakene Semar kuwi duwe niat elek tumrap Sekar Wijayakusuma tugelen gulune Antasena. Tenan? Iya. Omong aku tak cekeli lho Antasena. Cekelono. Asli aku ora bakal ngapusi. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira. Oh. Iki tenan ora, Pakde? Lho, lah ya iki Sekar Wijayakusuma. Kok pote ra ana? Iki tukul ora sarana ditandur. Oh, lah ya wis. Tak boyong ya. Iya. Wis anggeni. Kaya apa ning kono? Nih, apa Kang? Rene. Kembang diwenehke, diboyong. Lah iki Mak Cilik kena ngopo? Lumpuh, mbok mau kena gejala stroke. Ora iso tambani. Nggih, dipun tambani nggih. Iya kok sithik. Rasa susu. Pusaka iki digawa, aku tak nambani Mak Cilik Setyaki. Wis gawe wis. Rumangsaku kok iso nggo mlaku ora, Lek? Ora iso. Ngobah ngono. Saged nggih sekedhik. Madheprana iso mengkur apa ora? Saged. Badhe pun menapaken. Lho, sonte. Ah, sama. Werna-werna ora. Ya, waras ya, Lek. Sok meneh aja nganu, kekuatan ki ana sak dhuwuring langit isih ana langit. Sak dhuwure wong ampuh iso ana sing luwih ampuh, sak dhuwure wong pinter iso ana sing luwih pinter. Aja sok gleleng. Sampun nggih. Wis keng ngadeg. Waduh, matur nuwun kula nyuwun pangapunten. Ayo padha-padha. Pakde nyuwun pamit ya. Iya Antasena sing ati-ati ya. Ya. Ayo nih bali nih Sekar Wijayakusuma digawa. Ayo Kang. Pakde nyuwun pamit. Siwa Ndarawati aku nyuwun pamit. Ya ya. Ngger sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kulup.
Pati Ndugamana. Ana petungan-petungan ingkang perlu tak cocokake kalawan kananing Kakang Semar. Oh iya. Kanjeng paringipun Kowe tunggu praja ya. kula mboten dipun parengaken nderek. Ora usah. Sagedagan iki kaya ora usah. Nderek tindakipun Kakang. Mriki ngestaken dawuh. Namung ngatos-atos ora Bu. Iya. Aku tak jujuk ning Karang Kadempel kaya ngapa to kahanane dening Kakang Semar kok panjaluke werna-werna. Nggih, kula semanggaken paduka Kanjeng Prabu. Iya, Setyaki. Kang Yayi Werkudara. Barep kakangku apa? Ora pangling iki kaya sowane Atmajamu. Ya kuwi si Abimanyu kelawan Kulup Tetuka. Wah. Moro kaki Timbalono. Wikadine apa? Abimanyu karo Gatotkaca. Ana ing negara Ngamarta. Monggo tanpa tinimbalan dening barep punta kakangku. Dimas kadangipun Kakang sumeneo sawetara pun Kakang diandang marang soaning Atmajaku sakarone Yayi. Yo, luwih prayoga. Abimanyu Padhararja saprapta munggir anakku bocah bagus tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala. Oh, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya nggih tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu Tampanana. Kula mendingga jimat paripindayana ning ngasantosan. Tetuka Padhararja Kulup Gatotkaca tansah pinaringaning kawidadan Wa Prabu. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Gatotkaca ingsun tampa. Ora liwat pangestuning ingsun Tampanana. Abimanyu Padhararja Pangestunipun Paduka Rama Kyai. Jodipati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Kyai. yo tak tampa. Gatot padha slamet. Tansah pinangangan kawidadan ing sambi kula sowan kula Rama Kyai, bekti kula kunjuk. Wah, tak tampa. Abimanyu Raharja sowan munggir nuninggi Kanjeng Rama. Sembah bekti kula kunjuk Kanjeng Rama Gatotkaca anakku lanang Padhararja. Nuri paman, niring sambi kula sowan kula tepi saking Rubeda. Kulup sakarone sawise katon asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwe. Mara diaki matura marang awakmu ing Ngamarta. Ana wigati apa dene sira kurup sakloron sowan mongko tanpa tinimbalan nggir Abimanyu apa dene Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sowan kula menika mboten saking pikajenganipun ingkang putra piyambak, namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Sira diutus dening Kyai Semar. Ih, kasinggihan mekaten. Wigatine apa nggir para gage matura. Nalika semanten kula nderekaken dhateng kadang kula pun Yayi Wisanggeni. Anggenipun nglempahaken sangganing para putra tuwin kakanthi sowan dhateng Karang Kadempel. Njumbuhaken kan pasumenan ingkang linampan dening pun kadang kula Yayi Wisanggeni. Tumunten sak sampunipun menika Siwanayantaka paring dawuh bilih badhe anggadhahi sedya nedya mbangun desa. Kula nyuwun pangapunten. Nanging ngendikanipun Siwanayantaka sedaya badhe rancak gegayuhan ingkang ginayu dening Siwa Semar menawi Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot repotipun Siwanayantaka. Apa ingkang kudu ingsun tindakake Abimanyu? Ngendipun Siwa Badranaya paring dawuh badhe rancak anggenipun badhe nglampahi ambangun desa menawi para Pandhawa suka paring ambil wujuding pustaka Jamus Krimasada kinarya syarat sarana pambanguning desa Siwanayantaka wa Puntadewa semban kula. Werkudara ora pun Kakang ingkang bakal paring pangandikan nanging wangsulana ature anakmu lanang ing Tanjung Anom. Abimanyu Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Wonten timbalan Rama Kyai. Upama ta Semar duwe pepinginan bakal mboyong pustaka Jamus mihang jimat Klimasada. Mestine ora usah dadak kongkonan karo Abimanyu apa dene Gatotkaca. Ngluhurke derajate para Pandhawa. Semar kudune saguh sowan dhewe marang negara Ngamarta.
Nanging sabab apa tak kongkonan karo anak-anak Pandhawa. Banget-banget nggone ngasorake derajate para Pandhawa. Mula sing gedhe pangapuramu gandeng siji. Pustaka Jamus Klimasada ora kena pisah karo para Pandhawa. Loro gegayuhane Semar. Mung sak desa wae aku dadak nganggo pusaka Pustaka Jamus Klimasada. Kowe bali nggir. Matura karo Semar Badranaya. Yen to Pustaka Jamus Klimasada ora bakal wal saka negara Ngamarta. Yen Semar butuh kudu teka dhewe ning negara Ngamarta, ora usah dadak kongkonan sapa-sapa, Gatot. Irikata tyan Gatotkaca kinon mapakarga suta. Tekapira Kresna Parta maneher saktine ra ing ujaran wang-wang. Nyuwun pangapunten, Bu. Sewu kalapatanipun kemutra ing pringgondani Tadah Wadana Rama Kyai kula nyuwun pangapunten. Sanget-sanget Siwana Yantaka anggenipun paring dawuh dhateng ing putra pun Gatotkaca. Saged lan botenipun Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada kula ingkang badhe amboyong. Menawi ngantos sowan kula wonten Karang Kadempel, mboten nganti Pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Kados pundi mangke gempal manahipun Siwana Yantaka. Lan samangke boten badhe pitados malih kaliyan ingkang putra pun Gatotkaca. Mila saking menika timbang wangsul kula wonten ing Karang Kadempel. Ingkang putra ing pringgondani boten boyong wujuding Pustaka Jamus Klimasada. Nadyan putung mugi kabandhemna, remuk mugi kasawurna. Wah, cangkeme. Pandya Bala Pandhawa ya gumulung mangung siring sata Kurawa gambahung Kesrogatitik. Nuwun pamunten Kang Prabu. Paripeksa kula ingkang radiming setanggen kula sowan anyaket lenggah paduka Kanjeng Kang Prabu. Kembar Sediwa ragile ning apa? Mula gage matur marang wak kadangmu sepuh ing Ngamarta. Supados samangke sampun ngantos pinaya ing para kawula, supados samangke sampun ngantos dados raosanipun para kawula negari Ngamarta ing atasipun Kakang Mas Jodipati mulasara dhateng putranipun piyambak. Menapa dene Kakang Mas Madukara samangke menawi ngantos seling surup kalian pun Abimanyu tanpa ndhe namung badhe dados regejegan. Mila kula suwun kanthi sanget monggo to. Kula aturi metang. Kula aturi gelar tuwin, kula aturi gulung. Lelabanipun Kakang Semar tumraping para Pandhawa menika boten saged kapitang mawi wilanganing driji. Namung sampun marambah makaping-kaping bebasanipun Pandhawa kuncung ngantos gelung, Pandhawa jabang ngantos craprang. Kakang Semar boten uwal saking lelabatanipun kaliyan para Pandhawa. Menawi namung nyuwun ngambil Pustaka Jamus Klimasada paduka awal, tumuntun pasrahaken rembag menika dhateng pun Kakang Mas Jodipati. Monggo Kakang Mas Jodipati menika boten saged pirembagan ingkang dipun ginakaken namung ngokol. Menika mangke mboten kanten-kantenan kedadosanipun to Kang Prabu. Sediwa lumen rawuh. Pusaka gage gawanen. Aring marang Gatotkaca apa dene Abimanyu mangsa Baranggan mung ngrimuk sarta ngleremake penggalihing kadangmu Jodipati apa dene Madukara. Pun ngakang percaya marang sira kadangku ragil Sediwa. Non ngestaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik.
Wah. Gerangamu ora mulang kowe wani karo wong tuwa. Sekecap ucapmu padha karo ngilani dadane wong tuwa-tuwamu Pandhawa. Nyuwun pamunten Rama Kyai. Menawi kula aturaken menika supados sak mangke kula saged jagi dhateng kesagan minangka dados satriya. Wah, mulang karo wong gerang. Apunten Rama Kyai. Dewa, Inggih. aja dadi palangi Werkudara. Kowe ngerti watak wantune kadangmu panenggak? Inggih, kula ngertos. Namung menawi ngaten menika kula badhe ikhlas nataken dhateng pejagesang kula. Natake kanggo sapa? Kagem anak kula Gatotkaca. Bocah ora ngerti tata krama aja mbok labuhi. Ndak gedhe ndase. Ya ajare ora pati-pati lere yen durung kutobat karo wong tuane. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, Mas. Wah, Inggih, kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Mergi menapa? Namung badhe anambak dhateng pinten-pinten raosanipun para kawula ingkang sami priksa jenengipun Kakang Mas Mulasara dhateng Mutura piyambak. Menika rak mboten sae to. Mangke kinten ingkang putra kaliyan tiyang sepuhipun menika mboten rukun. Mboten gathuk tuwin mboten mathuk ing pemanggih. Tumunten kula nuwun sewu ingkang ngumbar dhateng mubal babaling nepsu malah sing tuwa menika rak mboten prayogi. wah, Inggih menapa mboten? yo. Sabanjure piye? Koko Prabu Darma Kusuma sampun maring dawuh dhateng kula, pustaka Jamus Klimasada kinen maringaken dhateng Gatotkaca. Wah, aja ngapusi. Mboten. Menawi kula wantun matur dora ngersanipun Kakang Mas Jodipati, jangga kula kinarya lintu. Kuwi tenan. Inggih. Wah, ya wis. Sakarepmu ning kowe kudu tanggung jawab. Kula tanggal jawab Kakang Mas. Abimanyu Gatotkaca wonten timbalan paman, Wonten dawuh paman. pustaka Jamus Klimasada keparenging wami ngamarta kowe ingkang kudu ngasta. Nggih, ngestaken dawuh. Reksanan aja nganti tiba ning astane wong kang kurang tanggung jawab. Mung butuh kinarya syarat ya cukup syarat wae yen wis paripurna kondurna. Nun inggih ngestaken dawuh budhal, ngestaken dawuh Kanjeng. Wonten dawuh Kakang Mas. Kaya ora mentala. Weruh lungane pustaka Jamus Klimasada kepareng paduka hayo ning Karang Kadempel. Karepe Semar piye? Monggo Kakang Mas kula dherekaken Gadewa Bathara. Antarja iki kasinggihan kula ingkang sowan kula. Kepareng ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku. Ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tambanana kula pun dinggo jimat paripin dayaning ing kasantosan. Janur gunung kadingaren nggon musuwana negara Mandura. Eneng apa Antarja? Mugi andadosna ing kawuninganmu. Kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya inggih Siwana Yantaka. Lho. Diutus dening Kakang Semar kasinggihan mekaten. Wigatine
namung badhe wonten sukoliraning penggalih Paduka Prabu amaringaken ngambil pusaka Mandura. Lho. Maring ngambil pusaka Mandura piye? Kacariyos bilih Kyai Semar badhe gadah kajat inggih menika mbangun desa. Mongko nyatanipun menika mangke mboten badhe kasembadan menawi mboten saking pambiyantinipun Paduka Mandura. Aku kudu piye? Panjenengan kedah maringaken pusaka Kyai Nenggala. Piye? Pusaka Kyai Nenggala. Kyai Nenggala tok gawa ning Karangga Dempel. Ih, kasihan mekaten. Wah, jagat Dewa Bathara. Antarja, wonten timbalan. Mesine kowe iso mikir. Kowe wis dewasa, iso ngulir budi. Ing ngatasé Kyai Nenggala kuwi pusaka kadewatan. Ora pusaka baen-baen, ora pusaka mung salamake pusaka nanging pusaka kuwi pusaka kadewatan diparingake marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Lah kok dadi Dratate Semar mung arep bangun desa iki dadi anggo syarat pusaka kuwi. Semar iki wong gerang ora iso mikir. Yun mampun ta. Nyatanipun ngendikanipun Kyai Semar kados mekaten bali. Nun bali. Lho kersanipun Paduka Prabu nundung dhateng kula. Kandha karo Semar. Kandha karo Semar. Yen ora bakal kasembadan mbaya Kyai Nenggala. Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha paripeksa dhateng Paduka Mandura. Piye? Menawi ngaten menapa kula kedah ngrudha peksa dhateng Paduka Mandura. Mergi menawi ngantos kula wangsul mboten beto Kyai Nenggala. Lingsem raos manah kula ing atase kula menika satriya. Dipun utus mboten saged ngrampungi karya. Menika raos kula sampun mboten saged netepi darmaning kasatriyan. Terus kowe arep apa? Terus kowe arep apa? Iye, kula badhe ngrebat Kyai Nenggala. Iblis kanat. Kowe malah wani karo awakmu Mandura. Kowe rebut Kyai Nenggala. Antarja, kowe menungso apa kowe? Manus maring jajalan sekertane pawana menungso tataran. Wah, selagine dewa wae ora wani nyilih Kyai Nenggala. Mung Drajate Semar batul ketibal pitulungan nyilih Kyai Nenggala. Ora melek mripate, ora nyawa karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Nyuwun pangapunten wa istri. Mas kok kacang kemeh. Wiladal. Ora kena dialus Ratu Mandura. Wa Prabu, nyuwun pangapunten. Kula estrinipun boten badhe gadah niat wantun dhateng panjenengan. Nanging menawi panjenengan sampun miloro dhateng Wonorejo, kula nika menungso dudu kewan. Ayo cobane kaya ngapa kekuwataning Ratu Mandura. Antarja, Antarja kowe bocah. Manus maring jajalan tuan dhewe. Menungso ora tataran kuku karepe dhewe Antarja wani karo aku Kresna iki. inggih. Kok duka-duka Nesu karo Antarja. kula nuwun mapunten nek nganti Antarja wani pripun? Lho, Lah mau dicoba. Dijajal apa piye? Baladewa mung Antarja ora bakal wedi. Antarja kowe wani? wonten. Lho, bocahe wani. Nun sewu lho, panjenengan menika dereng prisa kekuwatane Antarja. Mula dadi piyayi menika aja sok ngembe ngempukke watu ngatoske banyu. Karemu piye? Antarja sowan betahipun menapa? Nyuwun ngambil Kyai Nenggala. Lajeng Aku ora entuk. Antarja panjenengan Tak piloro, tak ajar. nek wong tuane ora trima pripun? Lho nek wong tuane Antarja ora trima kok tekan kene. Tenan apa piye? Tenan apa piye? Nyuwun pamit kula tak matur Kanjeng Rama. Aja wis. Nantang Kanjeng Rama padhake. Wong tuaku ki wong jireh. Kula tak matur. Ya piye? Antasena kan pisanggeni ugi sowan wonten negari Durawati. Lho,
Wigatine nyuwun ngampil Sekar Wijaya Mulya. Ingkang sawit kula mboten parengaken ing gandeng kula menika kemutan lelabatanipun Kyai Semar. Lelabatanipun Kakang Rayantaka tumuli pusaka kula paringaken. Lah samangke menawi panjenenganipun Koko Prabu menika dipun suwuni ngampil Kyai Nenggala namung sekedhap dipun suwuni ngampil kok ora entuk. Menapa panjenengan menika mboten kemutan dhateng lelabatanipun Kakang Semar? Lho lah aku ya kelingan. Lah inggih menawi kemutan mbok ya diparingi ngampil, ming maring ngampil kok angele ngopo to? Lah kuwi pusakae. Wijaya Kesuma menika ya pusaka, sami-sami pusaka kula maringaken kok panjenengan mboten menika mengko dikira, lho anake Prabu Basudewa ki jebul apik Kresna mbangane Baladewa. Kresna disuwuni ngampil diparingke kok Baladewa ora ki. Yen ngono pancen bener omongane wong kae Baladewa ki wonge galak ora entuk disili apa-apa. Pelit. Yo. Kok njur mak slonong saka tengah epek-epek Antarja wonten timbalan. Kyai Nenggala wis diparingake iki lho. Wo, matur sembah nuwun, ora caturan. Kula ngaturaken panuwun, ora caturan Kyai Nenggala. Inggih ngestaken dawuh. Terus piye? Sameneika ngaten, monggo nyaketi Karang Kadempel sowan dhateng Kakang Semar. Sedyanipun menapa, pikajenganipun menapa, rak malah sekeca ta ora usah dadak nesu-nesu kaya ngaten menika. Oh ngono. Inggih. Ya wis ayo. Budhak ning Karang Kadempel, monggo Koko Prabu kula dherekaken. Kakang Semar, kula janjane piye to niyate? Lah kok anak-anak Pandhawa mbok utus supaya nyuwun pusaka 3. Pusaka ke pusakaning Koko Prabu Mandura lan pusakaning Kyai Prabu Darmakusuma. Ya, piye Semar jane keterangane piye Semar? Wah, Depol. Karepmu piye? Istunipun niki mung dienggo syarat. Lah iya. Syarate syarat apa? Mergi kula menika nampi sasmitaning dewa. Jawata badhe matedhakaken kanugrahan ingkang winastan Wahyu Pamongagung. Wahyu Pamongagung nggih. Lah syarate kudu nglumpukke pusaka 3 niki. Pusaka 3 niki wis mlumpuk teng Karang Kadempel. Muga-muga niki syarat wis sah. Teges Wahyu bakal mandhap. Lho, lah banjur sapa sing arep nampa Wahyu? Kula piyambak dereng ngertos, Ndara.
kinemulan mendung sak nginggiling padukuhan Karang Katembel. Angen danu kaya bakal jawah dres. Jroning Karang Katembel parandening mangke ana kilat sak gebiaran ingkang nganyigar punang mendung. Tengah biak nyarengi tumurunning wahyu kalih werni Sang Pamong Agung manjing anggane Kelurahan Semar tuwin nata Ndarawati. Malah sampeyan ngonten kok sing entuk kabejan lho. Cahya ingkang siji manjing andaning Ki Kakang Semar. Berarti wahyu pun manjing enten angganipun ingkang abdipun Semar kalih Sinuwun Ndarawati. Ingkang pancen pantes lan cinampiran kewajiban kedah momong dhateng satya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Inggih menika para Pandhawa. Kekiyataning wahyu menika dadi sangu anggen kula mbangun desa Karang Katembel supaya luwih apik lan supaya luwih becik Ndara. Pusaka tak suwun. Monggo pun rampung kok gelem gunake. Pancen tenggala ki sok ora manut. Karepe nek yah iki arep dolan dhewe. Purnaning gati sura Sudira Jayane ingkang ret. Bratut kami kula adhar Mas Kuti.